tahun iki lho Pak. Kita warga seni pagelaran jaranan Jawi keperingan asma jaranan turangga sakti ngaturaken sugeng pinanti rahayu lir ing sambikala mugi pinayungan mring yang maha agung kersa paring basuki yuhana mugya turangga sakti tetep jaya salaminya kita warga seni pagelaran jaranan Jawi keperingan asma jaranan turangga sakti ngaturaken sugeng pinanti rahayu lir ing sambikala ayo KBC pinayungan mring yang maha agung kersa paring basuki yuhana mugya turangga sakti tetep jaya salaminya. Iya. Ayo kalem yo. Bekas mara biyen kae tau andhut tresno tanpa bantal tanpa kloso ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati miwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagat rino cekatan sajroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi gar
kebese ta. Lo. aku ke Yo. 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 Kebak tulisan warna abang Yo. isih perawan Yo. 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 biyen kae tresno Iyo kebese bental Lah bota-bota taman kota wisata monggo popok Yuk. kae nyimpan mati nganti besok tengah nganti ceketan sajroning ati datan luntur saya marati kowe dadi garwa marga leret ning gubuk asmara yuk kota wisata yuk tresnanmu biyen kaucapne ana Suramadu Suramadu lumaku nyabrang segera liwat tretek tumuju ing Madura pepujanku apa sih kelingan nalika ketemu prasetyamu tak ugemi sinaksena bese saiki ninggal lunga Dekowo saya nambahi lara kelingan ning biyene ana tretek Suramadu kae yuk rancak ati mongko jiwa larane saprene gulane yuk Suramadu tansah setya bese saksi crita tresno dek semono abot mas tambah didik mas volume mas tresnamu biyen kaucapne ana Suramadu lumaku nyabrang segera liwat tretek
kelingan nalika ketemu prasetyamu tak ugemi sinaksenan ombak wayah wengi saiki ninggal lunga jos Sekawa saya nambahi lara kelingan neng biyene ana tretek Suramadu kae kaya ngene ati mung kuciwa larane saprene Suramadu tansah setya alon-alon saksi crita tresna dek semono Lawa bedek patenana timbang papisan mrintias kang sulestya tak rae wangi samudra marang kula warga garwa mring praputra lewat deng jaring alismu kebuka kang nandhang rasaning atiku sing serius wamu aku isih mampu ngladeni sulahmu mengko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduka angrimpung jiwa alon-alon kurang apa manah mumpung apa arep urip ana kutha pokoke isine apa wae nadyan sesideman mesti kasembadyan mongko kowe yuk patenana timbang pepesan Mas kang sulestya wangi samudra marang kula warga garwa mring praputra lewat deng jaring alismu duka kang nandhang rasaning atiku nadyan wis lingsir wis wamu aku isih mampu ngladeni sulahmu mengko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung alon-alon kaduka angrimpung jiwa ragaku kok ngomong
si Demang Yuk. mesti kasembahan. Yuk, mundur. Lo. Jadi. Lo. Yuk, ayo. Hoppa. Lo. Yo. Yo. Ayo mundur, hop. Taan tepi jiwa raga tekan pati ning nyatane tega tegel angon cati ora ngira tresnamu mung gawe lara sing tak gadah Ngombe. rino wengi jebul muspra kaya ra kuat bebasane kaya arep nekat mung kasmaran wanci turu among lelinduran kemar mancung cinupet lelakon iki pepuntone mung gawe gregesing ati ye bebasane kaya arep lo kasmaran wanci turu among lelinduran. Sutini mulai yang desa. Yuk, loh, ayo, yuk, ayo, ruci-ruci jendelane kamar sepitin tremo keprungu wong ini tergalek tumetese banyu ing patusan aku sandane paturon kok aras latiku kanthi sing tresno pinarung sepi ning wengi tentrem tintrim rasane pangrasa sumringae panyawangmu prasasan nalesi atiku sing akeh
pategalan garing nalikane pacar esuk nyumirat madangi pareden Trenggalek angeto tak rasa kaya seh tresnamu ing sewengi kae sumilire angin wengi liwat ruci-ruci jendelane kamar sepitin tremong keprungu tumetese banyu ing patusan aku sendene paturon kok aras pipiku kanthi sihing tresno pinarung sepining wengi tentrem tintrem rasane pangrasa sumringae panyawangmu prasasat nalesi atiku sing akeh bebasan udan kang irami pategalan garing nalikane pacar esuk nyumirat madangi pareden Trenggalek ayo yuk angeto tak rasa kaya seh tresnamu ing sewengi kae yo lo yo yuk dati Teo, kaya ngene iki piye iki? Dur ngono. Oh ae. Oh ao. Ayo. sepi sakjroning atiku nalika sliramu lah ninggal aku ayo apa yun ngarsanipun kang maha suci mugi-mugi rahayu kawilujengan wonten ing wekdal dalu punika lho sambat karo tak suwun rina lan
Ayo. kapan anggon Yo. bisa kumpul kaya duwe uni taun nono Iya. tak anteni Ayo. Alam. Lagi sesepuhe melak dadi pisan iki. Aduh, repot iki. Ayo. Nyun minyakipun, Mas. Ojo lali pawalingku janji Ayo. aku kang setya satuhu tak enteni nganti sak Ya. Yuk, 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 yuk. Oh. Yo. Wae gambu ayo. Aku ora kuat aku lek kaya ngene iki yo. Piye iki lek ngatasi? Gidik-gidik tenan iki. Ayo. Wes ora kuat ngangkat iki ya. Mboke dewor kaya ngene iki mboke dewor. Aduh. Baiklah dalah. Iyo. Kaya ngene iki lho. Yo. Panas iki. Oh, ditutupi. Yo. Iya. Yo, lebih diujeng pisan iki. Yo kleru kok kleru. Yo digeret mudun. Jaluk gendong. Oh. Yo. tatone atiku iki mung sliramu kang Lah. Wes. Iki ora kuat njaluk bantuan bae. Njaluk bantuan. Was, iki kapan disuwuk kaya ngene. Iki wong tua aja kok kobete lho, Bos. Merotoli. Lho, wong tua lho iki yo. Hei. Oi, wong tua. Oi. Loh, boy. Wes. Iki piye iki ya? Wes Pak Sur dipanggul wae Pak Sur. Iki kaya ngene bagianmu Pak Sur. Loh, karek babonane. Jadung ngawuk iki ya. Iya. Jadung ngawuk cere mbah-mbah biyen. Iyo. Iki dipanggul mawon Mak Dilasir. Yo. Kok welas Jaluk apa ngene iki? Oh, jaluk yang-yange iki. Loh. Oh, wes karek babonane yo. Ayo wong 5 orang atas iki yo. Paribasan Ayo. Jaluk ngombe. Saya kira sing gabus sapa iki? Yo. Lah, yo. Ho Loh. Oh. Iya. Awas. Yo. Hop. Iya. Iya. Hop.
awas. Kucir wong limo iki kok. Wis. Apa pikir? Awas. Up. Yo. Was. Ngamuk tenane ya. Iya. Hop. Lah. Lah. Hop. Yo. Hop, dikujar wong 8 iku. Dadung ngawuk tenan iki. Iya. Awas. Sing duwe enek iki, sing duwe enek lho, Yo. Wes. Yo. Iya. Hop, yo. Matur suwun atas para pirawuh ing dalu punika ingkang sami rawuh wonten ing kesempatan dalu menika. Salajengipun mugi-mugi anggen kita sareng-sareng